Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna 'ilman yanfa'una. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini saya akan menerangkan tentang hewan reptil sejenis ular. Akan saya kupas dari tiga sudut pandang, mulai dari khasiat, dasar hukum fikihnya, kemudian tentang memimpikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Ular termasuk binatang predator atau memangsa binatang lain. Mangsanya beraneka ragam dari binatang kecil sampai binatang mamalia. Karena moncongnya dapat menganga lebar dan susunan kepala serta rahangnya dapat direntangkan, ular sanggup menelan binatang utuh yang lebih besar daripada tubuhnya. Ada beberapa cara ular menangkap mangsa sampai lemas atau mematuk mangsa dengan gigi yang berbisa. Ular mempunyai organ yang berfungsi sebagai indera pembau dan perasa. Lidah ular yang umumnya panjang dan ujungnya bercabang dua sering dijulurkan keluar moncong untuk menangkap unsur rangsangan dari luar. Lalu ketika ditarik ke dalam moncong, unsur rangsangan tersebut disalurkan ke organ melalui kelenjar. Saluran pencernaannya cenderung lurus. Paru-paru sebelah kanannya berkembang dengan baik, sedangkan yang sebelah kirinya mengecil bahkan tidak ada. Meskipun tidak mempunyai anggota badan, ular dapat bergerak dengan tangkas dan cepat pada permukaan tanah yang kasar. Gerakannya ini disebabkan oleh sisik perut yang dipijakkan pada tempat yang tidak rata atau kasar. Oleh sebab itu, ular sukar bergerak pada permukaan yang halus. Binatang ini juga dapat memanjat pohon atau berenang di air. Mata ular tidak berkelopak dan hanya dilindungi oleh semacam sisik bening yang tidak dapat digerakkan. Lensa matanya yang berbentuk bola dapat diatur fokusnya dengan cara digerak-gerakkan ke depan dan ke belakang. Binatang ini tuli karena tidak memiliki lubang dan gendang telinga. Namun ular mampu menerima getaran yang berasal dari bumi. Kemudian tentang keistimewaan dan khasiat ular. Kulit selongsong ular bila diletakkan pada pakaian misalkan bisa aman dari serangan ular. Kemudian kulitnya yang ditumbuk bersama kepalanya berguna untuk menumbuhkan rambut kepala yang rontok. Ini dari tinjauan non fikih atau dari segi khasiat tanpa memandang hukum boleh dan tidaknya. Kemudian tentang dasar hukum fikihnya diterangkan di dalam kitab Syarhul Wajiz juz 12 halaman 134 dan juga dalam kitab Hawasyis Syarwani. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hayyatu utawi ulo wadawatus sumumi lan pira-pira hewan kang anduweni racun iku muharramatun den haramaken apa hayyatu wadawatus sumum. Alasane lima krono barang fiha kang tetep ing dalem hayyat wadawatus sumum bayani minad dorori saking bahaya al-zahiri kang bertelo. Ular dan jenis hewan-hewan yang beracun hukumnya haram dikonsumsi karena hewan tersebut mengandung bahaya yang jelas. Kemudian wali annan nabi lan krono sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku amaro perintah sapa nabi biqatliha kelawan mateni hayyah. Akhrajahu ngetuaken ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari fi kitab Badil Khalqi. Pun dan dikarenakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk membunuh ular. Setiap hewan yang diperintahkan untuk dibunuh itu hukumnya haram untuk dikonsumsi. Wali qaulin nabi lan krono dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, khamsun nyatani khamsun minal fawasiqi yuqtalna fil hilli wal harami wa dzakara minhunnal hayyata. Khamsun utawi hayawan limo iku minal fawasiki setengah sangking piro-piro hewan kang fasik. Yuqtalna din pateni apa khamsun fil hilli ing dalem tanah halal wal harami lan ing dalem tanah haram. Wa dzakara lan nutur sapa Kanjeng Nabi minhunna sangking khamsun nutur al hayyata ing ula. Dan berdasarkan sabda baginda Nabi bahwa ada jenis 5 hewan fasik ini sunat dibunuh baik di tanah halal maupun di tanah haram. Di antara 5 tersebut Nabi menyebutkan di antaranya adalah hewan jenis ular. Adapun jumlah hewan fasik di antaranya adalah al-ghurabul abqa, gagak yang belang atau gagak yang hitam putih, bukan ghurabuz zar'i, bukan gagak sawah, atau orang Arab menyebutnya ghurabuz zaitun, bukan gagak zaitun. Kalau gagak sawah hukumnya halal. Kemudian hidaatun, burung raja wali, termasuk hewan fasik sunat dibunuh. Kemudian fa'rotun, tikus. Kemudian akrobun, kalajengking. Kemudian al-kalbul akur, anjing yang galak. Ini sunat dibunuh. Namun di riwayat lain Nabi menyebutkan adalah al-hayyah, ular, bukan kalajengking tapi ular. Ini dari sudut pandang fikih. Kemudian dari sudut pandang takbir mimpi atau tafsir mimpi di dalam kitab Hayatul Hayawanil Kubro karya dari Imam Ad-Damiri disebutkan Bismillahirrahmanirrahim, al-hayyatu utawi ulo fil manami ing dalem turu iku tu'abbaru din tembungaken din ungkapaken apa hayyah bi asya'a kelawan pira-pira perkara katsiratin kang akeh. Fahiya mungko utawi hayya ular iku aduwun mungsuh atau perlambang mungsuh, wa daulatun lan kekuasaan, wa hayatun lan kehidupan, wa sailun lan banjir, wa waladun lan anak, wa mro'atun lan wong wadon. Ular dalam mimpi bisa diartikan berbagai macam tafsiran. Di antara lain, ular bisa dilambangkan sebagai musuh, bisa juga sebagai kekuasaan, bisa juga sebagai kehidupan, bisa juga sebagai lambang banjir, dan juga anak, dan juga sebagai lambang dari perempuan. Faman mongko utawi sapani wong iku nazaa, nentang atau nyerang atau bertarung sapa man hayyatan ing ula, waya hale utawi hayyah iku turi ngarepaken apa hayya antan hasahu ing yen to nyokot apa hayya ing man, fa innahu mongko setuhune man iku yunazi'u bertarung sapa man aduwan ing mungsuh lahu kaduwe man. Nyatane dawuh ihbitu minha jami'a, ihbitu mudhuno sira kabeh Adam, Hawa, Iblis minha sangking jannah jami'an hale sekabehane ila angkol ba'dukum utawi sebagian sira kabeh libadin marang sebagian kang wene iku aduwun dadi mungsuh. Barang siapa yang bermimpi bertarung dengan ular sedangkan ular itu hendak menggigitnya, berarti itu perlambang orang tersebut akan bertarung dengan musuhnya. Kemudian fa in ra'a mukolamun ngimpi sapa man annahu ing setuhune man iku akhadha ngalap sapa man utawa nyekel sapa man hayatan ing ula, walam yakhaf lan ora wedi sapa man minha Saking hayyah wa sarafaha lan nginguaken atau gunaaken atau wa sarafaha lan nginguaken sapa man ing hayyah haitsu syaa ing dalem sikirane karep sapa man. Fa innahu mongko setuhune man iku yanalu bakal merkole sapa man daulatan ing kekuasaan wa nusratan lan ing kemenangan atau pertolongan. Dasare li anna Musa krono sak temene Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam iku nala merkoleh meraih sapa Musa biha sebab hayyah an-nusrata ing kemenangan ala Fir'auna ngalaken ing atase Fir'aun. Tafsir yang kedua, barang siapa yang bermimpi memegang ular dan dia tidak takut dengan ular tersebut, bahkan dia bisa memainkan ular tergantung kemauannya, maka itu perlambang orang tersebut akan mendapatkan kekuasaan dan kemenangan. Berdasarkan bahwa Nabiullah Musa alaihissalam bisa mengalahkan Fir'aun dengan melalui ular yang berasal dari tongkat atau sebagai mukjizat daripada Nabiullah Musa. Kemudian yang ketiga, waman utai sapani wong iku ro'a ningali sapa man anna hayatan ing sak temene ular iku kharajat metu apa hayyah min famihi saking cangkeme man. Wa kana hale ono sapa man iku maridun wong kang loro, fa innahu mongko setuhune man iku yamutu bakal mati sapa man li'annaha karena setuhune al hayyah iku hayatuhu uripe man. Waqad kharajat hale temen wis metu apa hayatuhu min famihi saking cangkemi man. Barang siapa yang bermimpi di dalam mimpinya dia melihat ular keluar dari mulutnya sementara dia sedang dalam keadaan sakit, maka itu perlambang dia akan mati. Karena ular itu sebagai lambang kehidupan, sementara kehidupannya sudah keluar dari mulutnya. Wa man ra'a hayyatin tamshi fi khilafis sajari awiz zar'i wa man utai sapani wa iku ra'a ningali sapa man hayyatin ing pira-pira ular tamshi kang mlaku apa hayyatin fi khilali syajari ing dalem celah-celai wit-witan awiz zar'i utawa tanduran, fa innaha mongko setuhune hayyatin tamshi iku suyulun perlambang pira-pira banjir li'annahum karena setuhune ulama iku syabbahu nyurupaken sapa ulama jaroyan al-ma'i ing milini banyu disurupaken bil hayati kelawan pira-pira ula. Barang siapa yang bermimpi di dalam mimpinya dia melihat ular sedang berjalan, sedang melintas di celah-celah pepohonan atau di celah-celah tanaman, maka itu perlambang akan ada banjir. Karena ulama telah menyerupakan mengalirnya air diserupakan dengan ular. Kemudian yang kelima, waman utai sapani wa iku qatala mateni sapa man hayatan ing ula ala firasihi kang tetep ing atase leme iman, matat moko mati sapa imraatuhu bojo wadone man. Barang siapa yang bermimpi di dalam mimpinya dia membunuh ular yang ada di tempat tidurnya, itu pertanda atau lambang istrinya akan meninggal. Wa man utai sapani wa iku ra'a ningali sapa man imra'atahu ing bojo wadone man ditingali hamilan ingkang meteng. Ini ro'a bermakna mimpi. Ro'a hulmiyah itu muta'addin ila maf'ulaini. Hamilan ingkang meteng sapa imro'ah wa wada'at lan ngelahiraken sapa imro'ah hayatan ing ula atahu mungko teko ing man sapa waladun anak akun kang wani kang durhaka sapa walad. Barang siapa yang bermimpi di dalam mimpi dia melihat istrinya sedang hamil, kemudian istrinya melahirkan ular, maka dia akan mendapatkan anak yang durhaka. Kemudian yang ketujuh, waman ro'a. Waman utawi sapane wa iku ro'a ningali sapa man hayatan ing ula mayitatan kang mati apa hayyah, fa innahu mungko setuhni madhkur minal hayyah al majidah iku aduwun mungsuh qad kafahu kang temen Nyukupi ing man sapa Allahu Allah syarrahu saking alani aduun. Barang siapa bermimpi, di dalam mimpi dia melihat menyaksikan ular mati, maka ular yang mati tersebut lambang dari musuh yang sudah Allah lindungi kejahatannya sehingga tidak menimpa orang yang bermimpi. Waman utawi sapane wong iku addad hu nyokot ing man opo hayatun ular fawarima mongko abu warima yarimu mimba bihasiba yahsibu mongko abu apa maudhi'ul iddati panggonani cokotan nala mongko merkole sapa man malan ing bondo alasane li anna summa krono sak temene racun iku malun perlambang bondo harta wal waramu utawi abu iku ziyadatun tambah fihi ing dalem mal. Barang siapa yang bermimpi digigit ular, kemudian tempat yang digigit menjadi bengkak, maka itu sebagai lambang dia akan mendapatkan harta. Karena racun itu adalah lambang harta, sedangkan bengkak itu adalah lambang dari melimpahnya harta. Kemudian yang kesembilan, wa manutai sabani wa iku akala mangan sapa man lahma hayatin ing daginge ula matbukhon halidin masak opo lahma hayatin nala mukon merkole sapa man maladuwihi ing bondoni mungsuniman. Barang siapa bermimpi memakan daging ular yang sudah matang, maka dia pertanda akan mendapatkan harta dari musuhnya. Yang ke-10, waman akalahu ni'an, bacanya ni'an. Waman utai sapani wa iku akalahu mangan sapa man ing lahma hayatin tingkai laham ni'an hale mentah apa laham irtaba mongko berarti ngrasani sapa man aduwahu ing mungsuniman. Barang siapa bermimpi memakan daging ular mentah, maka itu menjadi pertanda orang yang bermimpi itu menggunjing musuhnya. Wa man utai sapani wa qur'ani ngali sapa man hayatan ing ula ular nazalat kang mudun apa hayyah min makanin saking panggonan fa inna dzalika mongko setuhuni mengkuno-mengkuno nuzuluha iku mautu ra'isi dzalikal makani lambang matini pemimpini mengkuno-mengkuno panggonan. Barang siapa yang bermimpi, di dalam mimpi dia melihat ular sedang turun dari ketinggian, maka ular yang turun dari ketinggian tersebut sebagai lambang ada seorang pemimpin di tempat itu meninggal dunia. Kemudian berikutnya yang ke-12, waman ro'a hayyatan ibtala'atuhu. Waman utai sapani wa qur'ani ngali sapa man hayyatan ing ula ibtala'atuhu kang nguntal ngelek apa hayya ing man fa innahu mungko setuhuni man iku yanalu bakal merkole sapa man sultanan ing pemimpin ing raja. Barang siapa yang bermimpi, di dalam mimpi dia sedang diuntal, sedang ditelan oleh ular, maka dia akan mendapatkan seorang pemimpin yang zalim. 13, waman utawi sapani wong iku ro'ani ngali sapa man ka'annahu ing koyok-koyok setuhuni man iku yatakhatta ngelangkai sapa man al hayyati ing pira-pira ula wala tanhasuhu lan ora nyukut apa hayyat ing man fa innahu mongko setuhuni man iku yakmanu aman sapa man a'daahu saking pira-pira mungsuni man. Wa ing kana lan lamun ana sapa man iku masjunan din penjara sapa man kharaja mongko metu sapa man min sijnihi saking penjarane man. Barang siapa bermimpi seakan-akan dia melangkai ular-ular banyak wala tanhasu dan ular tersebut tidak mematuknya, ular tersebut tidak menggigitnya, maka itu perlambang orang tersebut akan diamankan dari gangguan musuhnya. Kalau dia sedang di penjara, itu pertanda dia akan keluar dari penjaranya. 14, wa ru'yatul hayyatil kasirati. Wa ru'yatul hayyati utawi ningali pira-pira ula al-katsirati kang akeh fituruki ing dalem pira-pira dalan waya utawi hayyatul katsira iku tamna'u nyegah apa hayyat annasa ing menungso binafkhiha kelawan sebulane hayyat wa nahsiha lan nyokoti hayyat fa inna dzalika mongko setuhune mengkono-mengkono man'ul hayat iku zulmun lambang dari kezaliman minas sultani saking rojo. Le ono wong, kalau ada orang bermimpi melihat ular banyak di jalanan, sedangkan ular tersebut merintangi orang yang sedang lewat dengan semburannya atau dengan gigitannya, maka itu perlambang akan ada kezaliman dari seorang pemimpin atau raja. 15 waman utai sapani wa Qur'an ningali sapa man ningali ka'annal hayyati ing koyo-koyo setuhune pira-pira ula iku qad faqadna faqada temen-temen ilang opo hayyat min makanin saking sijine panggonan fa innal wabaa mongko setuhune wabah wal mautalan mati iku yakturu ake opo wabak wal maut fi dzalikal makan ing dalem mengkono panggonan li annal hayati kronostuni pira-pira ula hiyal hayatu yaiku lambang kehidupan. Barang siapa bermimpi seolah-olah ular itu lenyap di suatu tempat, muncul kemudian hilang kembali, itu pertanda akan ada penyakit wabah dan kematian di tempat tersebut. Karena ular adalah lambang dari kehidupan. Waman utai sapani wong nomor 16. Waman utai sapani wi Qur'an ningali sapa man ningali ka anna hayatan ing koyok-koyok setuni ula iku tukallimuhu nggunemi opo hayat ing man. Fa innahu mongko setuhune man iku yanalu bakal merkoleh bakal meraih sapa man sururon ing kebungahan. Barang siapa bermimpi, di dalam mimpi seakan-akan ular itu berbicara dengannya, maka itu pertanda atau lambang orang tersebut akan mendapatkan kebahagiaan. 17 waman ro'a ka'annahu malaka hayyatan malsa'a. Waman utai sapane wa Qur'an ningali sapa man ka'annahu ing kaya-kaya setuhune man iku malaka miliki sapa man hayatan ing ula malsaa kang alus wasarafaha lan nginguaken sapa man ing hayyah haitsu saa ing dalem sekirane karep sapa man fa innahu mongko setuhune man iku yanalu bakal merkole sapa man ginan ing kesugihan wa sa'adatan lan kabejan atau keberuntungan. Barang siapa menyaksikan di dalam mimpi seolah-olah dia memiliki ular yang sangat halus, wasurfaha haitsu sa'a, dan dia dapat mempermainkan ular tersebut tanpa ular itu menggigit, ular tersebut tunduk patuh kepada orang tersebut, maka itu pertanda dia akan mendapatkan kekayaan dan keberuntungan. Wasudu utawi piro-piro ireng minal hayati sangking piro-piro ulo iku a'daun lambang piro-piro musuh lahum kang iku tetep kaduwe a'da kuwatun utawi kekuatan. Barang siapa bermimpi, di dalam mimpi dia melihat ular hitam, maka ular hitam yang dia saksikan di dalam mimpi itu adalah lambang dari musuh-musuh yang punya kekuatan besar. 19 faman malaka hayyatan saudaa nala mulkan wa wilayatan. Faman mongko te sapani wa iku malaka miliki sapa man hayyatan ing ula saudaa kang ireng nala mongko bakal merkoleh sapa man. Nala mongko merkoleh sapa man mulkan ing kraton ing kerajaan wa wilayatan lan kekuasaan. Wal bidu utawi ulo kang putih-putih ku adaun lambang pira-pira mungsuh diafun kang apes-apes. Barang siapa yang bermimpi, di dalam mimpi dia memiliki ular hitam, itu pertanda orang tersebut akan meraih kerajaan, akan meraih kekuasaan. Wal bidu a'daun diafun. Sedangkan bermimpi memiliki ular putih itu pertanda dia mempunyai musuh-musuh yang lemah-lemah. Wathu'ban utawi ula gedhe ku yadullu nuduhaken apa thu'ban alal adawati ngatasi permusuhan fil ahli dalam keluarga wal azwaji lan pira-pira bojo wal auladi lan pira-pira anak. Cuma warubbama kana terkadang ono opo su'ban iku jaron lambang tonggo syariron kang elek hasudan kang akeh hasuti. Pun adapun bermimpi ular besar itu pertanda ada permusuhan di dalam keluarga, permusuhan di dalam suami istri, permusuhan antara anak-anak dari orang yang bermimpi. Dan boleh jadi memimpi ular besar itu perlambang dari tetangga yang sangat buruk dan banyak hasutnya. Jadi boleh jadi atau terkadang bermimpi ular besar tersebut sebagai lambang dia mempunyai tetangga yang sangat jahat dan dengki. Ini dari segi mimpi. Ini sekedar takwil mimpi atau isyarat saja, bukan menentukan atas sebuah kejadian.